wonten ing Solo. Wis semester piro ndang diweni sudah sampeyan terus ndang rabi. Iya. Wis kuliah. Ana ing Solo. Ana isi biyen sampean ya kok ya neng Solo. Neng Solo aku biyen. Neng apa? Ngernet. Genti kiwane. Genti kiwane. Asmane Mbak Aya. Dalem saking paron menika tasih kuliah wonten ing Yogya. Ing Yogya nggih kuliah nggih. Waduh. Nek iki jan teguh patare gak duwe saiki. Tenan. Iki Mbak Aya iki tenan iki. Iki kuwi angger roh wong lanang, dingeti wong lanang niku. Tenan Mbak Aya iki. Dijawil wong lanang nyebut asmane Gusti Allah. Ya ampun. Basa dikeloni sesuk neh ya, Mas. Iya. Mbak Aya menika mboten menika guyon taksih kuliah wonten ing Yogya. Entos kiwane asmanipun Mbak Devi nggih. Nggih, Mbak Devi Retnoningsih. Kok dadak nganggo Retnoningsih tan ditambahi kok. Mboten malih ayu ki jenenge ya tambah. Wah, sajake. Gentos ingkang kiwa kiyambak gawan kotak sedulur kula wadon kang mijil saking Sragen. Mbak Yani. Kuwi ngalor ngidul mesti karo sithik gawan kotak ya Yani kuwi. Neng tak gumune angger telo kok telah-telah iki nyangpo to jeneng aku gumun. Tamong iso-iso rada sore no. Lambune gene sing masang. Nggih. Merah bane bocor ya kodanan. Nggih, mboten napa-napa panci dalemipun tebih nika saking Sragen, saka Sragen. Bengi iki dasar didukung karo sound system sing ampuh. Sound system apik. Beda karo mayang telung dina iki entuk sound systeme grag-greg kaya sepur liwat. Bengi iki angger apa-apa angger gawane dalan mesti apik. Ayo. Greg saiki ora eneng. Beda karo demben mayang sing utuh kok sone sepure liwat. Sepure liwat. Dalu menika dipun dukung kalian pengrawit pimpinanipun nggih pimpinan sisek kiyambak. Menika saking Kadong Putri Paron, saking Kesongo. Kuwi jenenge rombongan apa? Duduk singa lho, iku singa boleh. Iki rombongane Songo Laras. Pemimpinnya Bapak Sucipto. Bapak Sucipto. Panci dadi pemimpin pengrawit kuwi kudu wani tambel ya. Mas tenan. Kuwi cara panen ngene rong eta didelikne. Engko nek kanggo kanca ngombe kopi piye, nggo gladen, nggo latihan ngono Mas. Biyen Pakmu ya pengendang kondang biyen. Biyen ki aku angger mayang wis sing ngendangi karo swargine bapakmu. Bapak Sukidi Kluyur ki biyen sing ngendangi arep kluyur angger sing ngendangi mesti sesuk budal aku tak sik yang. Ya Mak. Biyen kuwi mayang teko Jogorogo, teko sine. Candramawa biyen ki yang peguron Candramawa ki ya tau kek dalane sih jumek taun pira budal nggawa truk biyen. Biyen iki karo Pakmu yang Candramawa. Ngono. Ki anu Mbak Lurah nuwun pangapunten rada mboten ora kok teges aku ki ora kepareng Mbak Lurah mungkah ki mboten. Mbak Lurah rada gerah lagi sak kondur saka umroh ki rada sayah. Nggih mungkin ngoten nggih Mbak Lurah nggih. Dados mungkin nyuwun pangapunten Mbak Lurah mboten minggah wonten kepanggungan mboten napa gentos kathah malah Pak kami tuwa nggih enten ana ngeten iki mboten napa-napa lho. Sing intine dalu menika ngregengke swasana ngibur para masyarakat khususan ing desa Grogolan. Ayo. Miyak sepening swasana kanggo anak wadon Mbak Elvina jumeneng Mbak Elvina. Nggih. Bar Mbak Elvina engko ki mau wis sore mau nek nom-noman ganteng jenenge sapa ya aku ki malah lali Mas Pak pokoke dados napa-napa mengke kula nimbuhan badhe minggah nyanyi sepindhah nggih. Nggih masyarakat mriki warga Grogolan mriki Mas mboten napa nggih mengke kersane minggah Mbak Elvina niki. Yo Mas sinten senes mawon. Nggih mengke nek minggah wonten panggonan mriki nggih. Cek sore wonten pun pesen kalih kula. Wis ngangklopi wis ora apa-apa. Mbok kaya presiden yo gak roh. Mbak Elvina jumeneng sepati Mas.